الأولين والآخرين سنة بداية من حوالين أشهدنا وإن أفضل قدر منامر وإن أحمد منامر عندما يشركون بقرائه وفقاته وسنة ما شركنا وسفيا وسفنديا ودنيا شديديا ماشي به ومسجد وفقه والإسلام وشهد محمد ومشتاقنا بداية الله يريد درجات في الجنة أيكسر مسواتهم الحسنة يقضون من جميع ظلمهم إلى علينا من بركة وحرمة وعلو يسر للنفحة في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة الحمد لله رب العالمين صراط الذين أنعمت عليهم اللهم هدنا وآتنا وخالنا وخالنا وعافنا وعافنا وشركنا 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 وأدخلوا الجنة مأواهم الفاتحة يا الله يا نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم اهدنا الصراط أنعمت عليهم يا سيدي أمورنا حسن وسد الحوائج barakati hadil majlis barakati masyarakat ujian tawasulna bisiril fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbana li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin salatu wa salamun bitamamil mulkillahi wa adadam khulqati amma ba'da adalah karamam para alim, para ulama, para ibu sedaya jamaah rahimahumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Syukur kita akhirkan keribahan Allah Subhanahu wa ta'ala yang selalu memberi nikmat, taufik, hidayah kepada kita semua sehingga kita bisa hadir di majlis yang barokah ini, semoga saja menambah berkah umur kita, berkah rezeki kita, berkah keluarga kita, berkah anak cucu kita, berkah semua yang berhubungan dengan kita. Salawatullah wassalamuhu semoga selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah menuntun kita semua ke jalan yang diridhoi oleh Allah, yaitu syariat-syariat agama Islam. Semoga kita termasuk orang yang selamat, diridhoi
dirahmati oleh Allah, mendapatkan syafaat besok di hari kiamat. Para jamaah rahimakumullah, kita lanjutkan faslun fi ahkami sholat. Utawi iki kufasan nerangake ing dalem pira-pira hukumi sholat. Sholat niku ilmu yang berkaitan dengannya, termasuk ilmu yang fardu ain. Ilmu yang fardu artinya sedaya harus bisa, nek boten bisa hukume dosa. Maka selalu penting terus kita menambah pengetahuan tentang yang sudah mengerti, bertambah ngerti, yang belum mengerti menjadi yang belum ngerti sidik-sidik diresapi terus syurutu hatai biro-biro syarati sholat ngimpun teko menutup aurat, menghadap kiblat. Sampai selanjutnya dukhulul wakti wa ma'rifatu dukhulil wakti lan ngaweruhi mlebune waktu. Walau donan senajan kelawan nyono ing dukhulil wakti. Jadi sholat niku sudah ditentukan waktunya. Sekalipun tidak dihitung waktu sholat itu sholat itu sudah ditentukan, dijelaskan dalam Al-Quran oleh Allah, inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya sholat itu diwajibkan kepada orang-orang yang mukmin yang telah ditentukan waktunya. Sholat subuh mulai setelah terbitnya fajar, kira-kira sekarang jam 4 lebih sedikit, sampai terbitnya matahari, kira-kira jam setengah 6 kurang sedikit. Oh ya, setengah 6 panjang kan ya? Jam 4 sampai setengah 6 kalau tengah suwi. Pomoro bangkong-bangkonge ya ora kaset. Sholat zuhur namanya hari ini waktu jadwal sholat itu kalau dihitung dengan waktu WIB Indonesia bagian waktu kerja ini selalu berubah, umpamanya waktu zuhur saat ini jam 12 kurang seperempat, 12 kurang seperempat. Habisnya waktu zuhur sampai masuknya waktu ngasar. Waktu ngasar itu masuknya sudah jam 3 lebih sedikit. Panjang loh bener. Rolas siji loro suwi banget sholat. Dan boten sholat tanpa udzur yang tidak sholat. Kemudian waktu ngasar, mulai masuknya waktu ngasar 2 kali setiap hitungan manual boten alami nggih ngeten iki didepne terus ngriko napa sengenge niki ngriko. Kalau ini didepne ngoten dihitung pun 2 kali lipat lebih, berarti masuk waktu ngasar. Kira-kira saat ini waktu ngasar itu jam 3 lebih. Nah, waktu ngasar habis sampai masuknya waktu maghrib. Waktu maghrib sudah jam 6. Kira-kira pas jam 6. Jam tertentu lebih sedikit sampai jam 6. Kamu nopo betul? Suwe kita ngobrol gimana? Kemudian waktu maghrib, masuknya waktu maghrib mulai dari terbenamnya matahari sampai masuknya waktu isya atau manual alami dilihat ada mega. Setelah terbenam matahari itu ada mega merah yang betul ketutupan Boyo Megawati.
sampai mancelapnya hilangnya mega merah itu masuk waktu isya. Suwi loh. Dan maghrib itu jam 6, isya itu jam 7 lebih. Jam 7 lebih 5 atau lebih 10. Dan ini isya mundur isya. Dan usah jam 2. Kejaran ngoten dimasak sore. Waktu isya sampai masuknya waktu isya niku jam 7 lebih sekitar 10 menit sampai masuknya waktu subuh fajar sore. Suwi banget. Lama sekali. Itu waktu sholat itu panjang. Nah, para jamaah rahimakumullah, orang yang melakukan sholat tidak boleh mendahului waktu sebelum masuk dan tidak boleh juga melebihi waktu setelah habis. Hukumnya orang mendahului sholat sebelum masuk waktu sama dengan hukumnya orang melakukan sholat setelah keluar waktu. Itu lajeng sholat niki makrifatu dukhulil waktu, harus tahu masuknya waktu. Dengan apa itu? Dengan radio biasanya ada nggih. Dengan di masjid mushola. Ini kadang-kadang sing teng masjid mushola dan Pak Muadzin sing nyentom yo sepuh niku nek wektu padang rada genah, nek wektu mendung gampang mlebu. Nggih. Urung wayahe magrib mesti adani. Urung wayahe isya mesti adani. Karena ketara peteng dan turu. Lah niku berbahaya, berbahaya. Kalau dirinya sendiri yang ditanggung dirinya sendiri. Kalau adanya pakai speaker teng mriki. Isik jam 6 kurang seperempat adzan wis peteng krana badhe Jawa adzan maghrib. Di sini adzan, musala mriku ngelu adzan, musala mriku melu, musala mriku melu. Padahal belum masuk waktu sholat. Tiang-tiang sami jamaah sholat padahal dereng manjing maghrib. Sing poso ya bodho. Saiki bahaya to. Mila ibu-ibu sing gadah putra, sing gadah bapak-bapak sing biasa dan niku nek adan kan ningali rumiyin utawa kan midhangetaken radio niku pasti sebab sudah disetel dan profesional. Mboten mungkin teng radio niku terus urung wayahe adzan kuwetake wong akeh. Pasti itu sudah profesi dijadwal, didelok rumiyin. Itu sudah diset. Jadi kula rentan tahu dadi ngisi teng radio sampai beberapa tahun. Lah sakniki medal. Beberapa tahun teng radio niku semua acara mau diset teng komputer teng sret. Dadi disetel tok sedina sewengi ditinggal ya wis muni dhewe. Dadi acara-acara ngoten niku sakderenge mbok diulah dilebone radio. Jenengan dihapusi ketoke iki nek gendeng-gendeng padahal niku diset teng komputer. Apa disetel ngoten wong ngalih wis otomatis muni dhewe. Iki wayahe ada, niki wayahe syuting TV nggih ngoten. Lek teng radio kan namung audio niku swara. Lek teng TV audio visual. Oh iya visual. Visual itu artinya disambung suara dan niku yo padha mawon. Nek keturun sampai ditonton TV. Harus tahu masuknya waktu sholat, betul oleh salah, betul oleh salah. Jadi umpamanya ngasar jam 3 lebih 5 menit waktunya, betul oleh jam 3 terus sholat ngasar, betul. Aku saat ini sergap, berarti sholat itu saat dulu waktu. Hukumnya dosa sama dengan dosanya keluar waktu tanpa uzur.
Sholat luar waktu tanpa udzur. Umpamane panjenengan wayahe ngasar, wayahe zuhur, saking kesane lebih reman turu. Ning aku duwe rencana sak enteni sadurunge mlebu waktu ngasar aku wis tangi sholat. Ternyata tangine wis mlebu ngasar. Itu jenenge udzur. Jenenge sholate yo qadhaan dinahi. Ya dosa tapi boten gedhe. Nek udure salat niku namung kalih. Siji keturun, nomor 2 lali. Lali niku boten eling. Lali nek dereng salat boten ngelali ning lan. Boten napa-napa. Panjenengan teng dalem pun salat, kok teng masjid enek jamaah atau enek sing dijak jamaah niku afdal. Jadi utama. Jadi aku mau salat neh jamaah. Bahkan menurut Imam Muzani niku murid agung saking Imam Syafi'i. Murid terbesarnya terdekatnya Imam Syafi'i. Salat niku kenging dibaleni ping 3. Damel jamaah. Pamane wis jamaah pisan kira-kira jamaah 10. Kuwi nek jamaah 20. Nek jamaah 30. Niku sing jamaah luwih akeh dibaleni mboten napa-napa sampai ping 3. Sebab salat jamaah niku semakin banyak jamaahnya semakin afdal. Padha-padha karo 17. Ning 17 pitik isih piye-piye kalih pitik jago kalih pitik badan jami. Pahalanya tergantung besar kecilnya. Lebih alim, lebih wiroi ngedekan. Lebih alim imamnya ini lebih afdal. Imamnya hafal Quran dan BSN. Tapi hafal Quran terus makmume kesusu-susu nggih empun dawa-dawa diwaca. Bagi sholat tabarok sampai entek makmumin roh-roh bubar sholatnya dewe. Nek sholat dewe betul nopo. Jadi nek jadi joki niku yang kita ngarep harus tahu umat, harus tahu jadi sopir kudu ngerti kudu ngerti nopo niku jenenge. Jadi kalau sholat berjamaah itu imamnya lebih baik, lebih mempercepat, cepat. Nek sholat dewe silakan, mau maca sholat yasin, sholat tabarok. Kecuali teng pondok-pondok pesantren sing napa niku jenenge orangnya yo sing kriku, bocah-bocah teng mriku ora teng pundi-pundi ngene kuwi. Ora arek lepak liyane. Pondok-pondok pesantren Quran. Dan ngeten iki arek kesusu masa anake nangis, bapake nangis. Lebih baik dipercepat, apalagi teng masjid-masjid yang masjid kota, masjid-masjid yang banyak orang mampir musafir. Itu lebih dipercepat. Jadi Islam itu sesuai kalian situasi kondisi. Lebih dipercepat. Nah gerakan sholat niku lebih saya cepat. Ngadeke rada suwi maca surat. Ning peralihan saking ngadeg terus ruku, saking ruku teng iktidal, saking iktidal teng napa niku sujud niku sret. Ora ketara males walaupun yo kejuwi. Sebab cirine wong mukmin niku nek ngadeg teng Gusti Allah surah niku artine cekak. Nah, cirine tiyang munafik niku aras lemot. Dia rasa-rasa. Jadi ini wong mukmin nuwun sewu. Kanjeng Nabi niku lek salat ora padha karo kanjeng dosa. Kanjeng Nabi ketika sudah masuk salat wa qurrati ain, ketika salat niku dadi hiburan. Itu karo apa kira-kira. Dadi wa qurrati ain niku komunikasi kali Gusti Allah. Kanjeng Nabi lek pun lebet waktune salat boten kena ditangkepi. Cepet sangat.
Ora kena ditakoni ora sami mikir dunya, ora mikir anak bojo, ora mikir perjuangan, wis pikirane teng Gusti. Sami kan jenengan bae. Namun kacek rodok ora baina sama wasur sa. Baina sama antara langit terus sumure sampai Lah ngoten niku Kanjeng Nabi. Mboten kenging ditangketi lan para sahabat mboten wantun ngerti. Ketika sudah masuk waktu salat itu cepet. Salate nggih, salate sunat. Di salate cepet. Hati madhab di dalam salat itu ada kali. Luwih apik salat iku cepet napa luwih apik alon-alon. Padha apike tergantung alasannya. Sing alon-alon ini berarti khusyuk rono alon-alone, pancane alon-alon terus diresapi maknane atine eling teng Gusti surate naik. Sing cepet niku ndang cepet setan urung sempat godho wis juga. Nggih ta? Nek suwi-suwi akhire kelampun kok ngendi-endi. Iku bawa wis wayahe masak usul dan pisan wedi wedhus urung ngarit wedhus dikir bareng. Oh, teko ngendi-endi. Akhire pikirane ngelamun, luwih apik cepet. Tapi walaupun cepet tetep tomat. Tergantung jenengan pilih sing nomor loro, ora padha kali kula. Nanti itu di dalam sholat. Tapi sesuai kali situasi dan kondisi. Nek sholat dhewe kira-kira apik luwih cepet. Nek suwi ora percaya. Tapi sholat niku niki nek sendiri didangokno mboten apa-apa. Dilamakan enggak apa-apa. Tapi kalau berjamaah jadi imam nanti lebih baik dan Mare gowo penumpang banyak, orangnya macam-macam. Apalagi ibu-ibu anaknya selak nangis, anaknya selak jaluk bulan. Nah, kalau sholat sendiri, umpamanya membaca bacaan sujud subhanallah rabbiyal azim wa bihamdihi. Kalau jadi imam jamaah maksimal 3 kali. Nek sholat dhewe sholat sunat panjenengan waca ping 9 untuk yang waca ping 3, ping 5, ping 7, ping 9 sing apik ganjil-ganjil. Ping 11, ping 21 asal jadi nek sholat dhewe tergantung, tapi biasanya kemana nek sholat dhewe cepat. Nek jadi imam suwi biasanya ngoten. Wa ma'rifatu dukhulil waqti lan ngaweruhi manjinge wektu niki wajib niki. Dadi nek boten wonten radio teng tanggalan, tanggalan niku iso wonten nggih. Manjing teng kalender enten sing ningali wektu salat. Sing wib niku berarti jam wib niku jame pakai jam kerja nih biasa. Nek wis niku disetel. Nyeteli jam wis niku pandome jejeg gathuk tumpuk ketika pas jam 12 siang, pas masuknya waktu zuhur utawa setelah waktu istimewa. Niku caranya. Mengke ngasare maghribe isyae menyesuaikan. Dan niku carane nopo nyetel rumiyin enten gencet, tau mireng gencet. Ora tau mireng gesane gini. Mbah-mbah kiai sepuh riyen enten tengah sendiriya wonten damelne pandom ngoten. Terus ngriken ten lingkarane ngoten. Dan niku mungkin pandome niku disesuaikan. Kalih kenek sinare sengenge kenging. Niku jenenge bencet. Niku waktu sholat. Kedah niki sing penting. Mila panjenengan kita nek ajeng sholat ketoke mlebu wayah sholat kok didelok jame dereng mlebet. Walaupun teng mriku adzan kudu mboten bareng sholat umpamane adane subuh rong waktu manjinge. Krana napa sing adzan kesusu budal ngetek. Kadang-kadang nggih napa nggih. Waktu masuk waktu nopo niku maghrib, ndak urung wayahe mandan maghrib wis diadani. Kesusu nopo? Wonge poso arep ndang. Mboten pareng.
kaifiyati sholati lan ngaweruhi pertingkai sholat. Jadi tiang ingkang nglakoni sholat, badhe nglakoni sholat harus tahu tata cara sholat. Mila tasih alit ngoten niku di tingkat dasar ya di TPQ nggih teng napa niku teng TK, teng MI, teng SD harus diwarai sholat. Tata caranya sholat ini termasuk ilmu yang wajib. Yang wajib mendidik itu sebenarnya orang tua, wong tua. Karena wong tua yang boten mampune enten faktor pengetahuane gak teko, enten faktor waktune gak nuntut, maka diwakilkan ke lembaga-lembaga pendidikan. Mila lek milih lembaga pendidikan nggih sing bener gendeng akhirat seorang lek tuntutan. Kadung wis serta ning DSM serta wajib ibuke wis arep mlebu swarga dituntut anake ibu penak men mlebu swarga. Dan napa niki malaikat ibu kula penak mlebu swarga. Kula mlebu neraka. Dan nyapa sampean mlebu neraka ibu kula tiyang sepah kula mboten ngertekne kula teng agama penak-penak mlebu swarga. Kula tuntut bareng kali kula mlebu neraka. Dituntut dengan kira. Jadi kewajiban orang tua diantaranya adalah mengajari ilmu-ilmu yang fardu ain. Nek niku dereng selesai teng akhirat badhe dipun tuntut dening anake komplain dhateng Gusti Allah. Alhamdulillah. Gosok masuk enten teng akhirat niku wonge biasa-biasa. Kira-kira wong tuane ya tukang ngarit, tukang macul, tukang manjing, manjing gunem lho. Tapi derajate inggih teng ngersane Gusti Allah. Cara fasilitase teng swarga niku dhuwur. Swarga kelas dhuwur, swarga niku kelas-kelas nggih. Padha karo hotel bintang 1, bintang 2. Dan semakin kathah bintangnya semakin kathah fasilitasnya. Akhirnya matur teng malaikat, kula mboten gadah amal niki. Utang mboten gadah amal niki, kula kok derajate dhuwur. Padahal kula ning donya niku sepenting salat, wis ibadah, sepenting iman. Lah malaikat dawuh niki ngamale dongane anak-anake sampeyan. Dongane anak-anake sampeyan akhire sampeyan oleh krana didik anake sampeyan, dididik dadi wong apik, akhire ndongakne terus amale dikirim menyang sampeyan, walaupun sampeyan ora nglakoni akhire derajate dhuwur. Mila panjenengan ngaji ngeten iki jenengan niati dikirimne teng Bali. Dikirimne teng Bali. Ganjarane panjenengan pangga ora kali. Gusti Allah niku luman. Ki maha kaya suci. Dan manungsa dingene entek Gusti Allah kenek. Dikirimne teng putra-putrane, putra-putrine teng putune, kersane gampang dipun ingkang Allahumma amin. Bi ayat rifa gambar yen to ngaweruhi sapa wong fardhiyatah ing fardune salat. Dadi kudu ngerti sing fardhu salat niku pundi. Fardhu niku enten fardhu sing diucapne, enten fardhu sing gerakan dilakoni. Sing diucapne siji Fatihah. Fatihah niku wajib. Nomor 1 takbiratul ihram, Allahu akbar. Allahu akbar. Monggo sadaya. Allahu akbar. Allah lan jalalah itu tafsir itu tebal. Carane maca tebal niki ilat niki mulai saka pok teko pucuk diangkat munggah teng cetak terlangit. Diangkat penuh teng langit-langit, suarane boten kena ditulis, boten Allah, boten Allah, boten Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Kafipun kaf niku termasuk huruf ingkang hames. Hames niku artine ngecas ak. Tak nggih boten ak. Boten Allahu akbar.
Allahu Akbar betul. Allahu Akbar tapi Allahu Akbar. Pun pinter. Ilate wis penak sing ngaji. Sering ngaji betul tahu buka aku. Nomor kalih sing wajib diucapne bacaan Fatihah. Itu Fatihah mau dibenahi mungkin. Ampun nggih. Dadi Fatihah leres dhewe. Bahkan dados imam kok Fatihah enten sing salah jenenge umi wacane awon niki keenek makmume sing korek ahli bacaan-bacaane sae kira-kira melu GSM. Lah niki salate makmum boten sah. Terus salate wong sing bacaane Fatihah awon terus pundi sak tapi dosa. Krana napa ora gelem melu ora gelem belajar tarkut ta'alum bisa kalau Gusti Allah niku penaan tapi tetap dosane tarkut ta'alum meninggalkan belajar. Jadi Fatihah itu benar Fatihah leres bareng-bareng Fatihah jadi Fatihah niku paus Fatihah dimulai saking ta'awud tapi ta'awudnya mboten usah seru mboten usah diri mau tapi sunat membaca ta'awud bagi imam dados imam kita ta'awud tapi diri mboten seru. Nek bismillah banter menurut mazhab Syafi'i mungkin enek sing mboten dibanterne itu derek mazhab Hanafi rebutan tapi tiyang ingkang derek salat panjenengan sholat dadi makmum imame macane Fatihah ketoke gak maca bismillah sholate batal krana ora padha antarane keyakinane makmum karo imam keyakinan di dalam niku tentang fardune teng sholat sebab bismillah niku ayatan minha bismillah termasuk ayat saka Fatihah kita nderek mazhab Syafi'i wajib maca bismillah. Paham? Ngaji ngeten meneh paham. Suwi-suwi yo pinter-pinter Pak. Amin. Nek sregep teko. Nek sregep teko. Ora sregep teko yo apal tok Quran ning pengetahuane ora tambah. Qur'ane apal pengetahuane kok Quran ora tambah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bis coba setunggal-tunggal kula jenenge. Bis bak niku saderenge mingkem. Mingkem rumin ancang-ancange mingkem. Bis terus sin niku alus meringis nopo anginnya keluar dari sela-sela gigi. Mila yo ajeng budal SM kudu sikat gigi. Lan kula yakin sedaya sikat gigi. Bismillahirrahmanirrahim. Lek wacane panjenengan mengapa? Hak niku halus lepas di tengah tenggorokan. Bismillahirrahmanirrahim. Satu dua. Bismillahirrahmanirrahim. Kita ini halus. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al diangkat langsung bukan oleh tawalud niku al nggih. Jadi langsung lek al nambah huruf lantur al. Jadi
ilate langsung diangkat satu kali ke atas. Alhamdulillah. Dal diingat-ingat. Dal ba jim niku boten oleh keces. Ba dal jim tengku di mawon boten oleh ngeces. Da ba dal ba jim sebab sing ngeces ta kaf niku jenenge huruf ingkang bersifatan hames. Teng huruf niku enten makharijul huruf, enten sifatul huruf. Sing ngeten-ngeten iki jenenge sifatul huruf. Iki ngeten belajare ya sulit. Ta kaf niku sing oleh hames. Ba jim dal boten asal hames. Dadi ba niku mau mingkem rumin bis. Jim ngoten. Jadi jul aja. Jadi ju aja coba. Jadi ju aja. Mungkin metodenya beda ora padha tapi isine padha kali Ustaz anak kami. Aja tetase aja iki berarti latih sing aja. Orang ilang Arab. Krono ketika baca Al-Qur'an niku malaikat Jibril nggih Kanjeng Nabi niku diwarai ngeten malaikat Jibril. Diwarai es, jadi nggih ngaji GSM. Jadi caranya ngucapin jim piye? Malaikat Jibril nggih gitu aja, boten ja. Cobi carane titik penekanane teng ilat bagian ngesor, teng lidah ke bawah, boten teng pucuk ilat. Mungkin dadi jahar, dadi boten ngecas jalan jajan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Nah, dadi rajim bener rajim. Ini ku dilatih titik-titik. Teng griya kalian ya jalan-jalan. Jadi boten ngecas ya. Dal nggih ngoten, boten oleh tasik dereng tempat lek dan dadi du'ad. Dan jahar namanya sifatnya jahar utawa terang boten hames. Hames niku ngates. Alhamdulillah, boten alhamdu. Carane dos pundi? Sing penekanan titik teng pucuke ilat panjenengan tarik rada ngesor titik. Boten ilate sing ditarik. Nggih penekanan ini. Alhamdulillah, tengesore titik ilat ngesor. Akhirnya enten boten enek suarane selamat mencoba. Alhamdulillah, boten alhamdulillah. Nggih ta? Alhamdulillahi rabbil alamin. 1 2 3. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aine nggih ngoten. Rabbil langsung boten enek leke. Rabbil alamin. Aine teng tengah teng guruan, boten a boten a. Menen. Rabbil kamilan. Jadi di tengah teng guruan, wasatul halqi tengah teng guruan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahim hadus niku nggih. Sakniki roh. Roe roh Arab boten roh Jawa. Lek wong Arab panganane kan roti dan. Jadi kira-kira krono Al-Qur'an itu diturunkan teng Arab. Innal Qur'ana unzila Arabian. Arab bahasane bahasa Arab, maka lidahnya juga lisan Arab. Roh niku takrir getar nggih. Panjenengan nek maca ar-roh ya panggah iso mawon panganane napa wong lebet wong lebet lebet. Lan getarane saged mawon. Tiyang Arab boten saged. Takrirnya namun sedikit, getare sedikit teng pucuk ilat boten oleh kaya lam tapi boten kasar. Ar-roh
Ar-Rahmanir-Rahim. Roe getarane halus. Ar-Rah 2 3. Ar-Rahmanir-Rahim. Panjenengan muni ning ora kaya ngono kuwi. Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Dan surah Fatihah mae mato bi imane dawa nggih ta. Nek teng surat An-Nas mane pen ingat-ingat. Teng Malikin Nas teng Fatihah Maliki yaumiddin mato bi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Monggo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya dipun tekan, nek mboten dipun tekan mungkin maknane melencong adoh. Mila kudu dipun tekan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iya dari tekan maus ya lam niku tipis mawon mboten tebal. Nek tebal terus bunyi iya. La haula illa billah haula. Tipis mawon. Iya ringan nggih, ringan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sinnya nas kedah ketawis. Kanasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tersalah lagunya panjenengan 1 2 3. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Simnya jelas. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas niki tenggurukan sing paling ngandhap mriku gitu. Terus itu sakderenge kan hamzah teng awal kalimat ditulis alif. Mila mendetik kudu jelas terang. Dinas sote tebal. Carane tebal sot nggih ilate diangkat enggak. Ihdinas siratal ibak niku nangkep dadi mulutnya ditangkepne sirotol. Ihdinas sirotol mime ming kemudian ihdinas sirotol mustaqim tae tipis mustaqim kowe tebal. Ihdinas semakin pinter tapi ya kita angel. Ihdinas siratal mustaqim 2 3. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tak pokoran. Nek mboten tekon niku didekne niki ae. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Siratal ladzina an'amta mulutnya dibuka lebar sehingga hamzah ketara jelas. Niku hamzah ditulis alif. Mboten oleh petune nggih. Mengko dadi amta. An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim
ghairil maghdubi alaihim do lek do walat angel niku wis biasa. Memang makhraj sedaya niku sing paling angel do sampai Kanjeng Nabi dawuh diwarai malaikat Jibril niku yo angel. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh apa nek umatku angel kabeh. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh anak absahum man atau bidu. Aku ki wong sing paling fasih ngucapne. Kira-kira awake dhewe kiwa tengen untu digraham niku. Walau sampai kok awal teko pucuk ilat tekan walau diangkat munggah. Do itu au lan boten kenek di kol-kolahkan ora oleh didekne krana dot sanes huruf kol lagi to ming fadhi boten ming fadhi ora oleh min fadhi siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin niku hukum bacaane napa? Do niku napa? Paling dawa niku jenenge napa? Mad lazim ilmi musaqqal. Mad lazim ilmi musaqqal. Dawane 3,5 alif utawa 6. 3 alif utawa 6 ha. Kandelo dawa. Waladhdallin. Biasanya kurang dawa to nggih. Sing sae dawa. Siratal ladzina bareng-bareng. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Lah nek teng salat nek wacane piyambak model midhangetaken wacane wong liya niku disunatkan saderenge amin disunatkan rabbil firli wali walidayya walil mukminina. Tapi nek midhangetaken wacane imam boten disunat. Nek dadi imam yo ora disunat nih. Imam arep maca amin bareng imam kok dadak bareng makmum dadak rabbil firli wis suwen. Nek dadi imam boten disunat. Makmum dipun sunatkan ketika jamaah membaca amin bersama-sama dengan aminnya imam. Tapi imam biasanya macane amin lirik, nggih lho. Nah, niku disunat ketika makmum niku macane bareng. Pun males-males maca amin niku. Lan maca amin pun min, mengke Pak Min moro. Utawa amin salate batal. Nek macane mime dipun tasdid dipun gunakaken amin batang. Jadi amin ngeten iki yo ana ilmune ya. Ane ponjok dawa amin matobi min lek mine jenenge mat arif wis sukun oleh dawa siji loro telu entuk. Amin biasa. Amin biasa. Amin tergantung bareng-bareng. Amin itu artinya nopo? Istajib doa. Ana ya Allah mugi panjenengan ijabahi donga kula. Ketika amin bersama-sama jadi makmum niku bersamaan dengan amine malaikat. Malaikat niku melu jamaah. Tapi ora roh yen ada bersora itu. Berarti karo kedesek malaikat. Maka amin bareng karo diamini malaikat maka entuk dongane malaikat. Kan nopo sing jerone surah Fatihah sing isine donga sedaya niku diijabahi dening Gusti Allah. Saderenge ditutup monggo Fatihah sareng-sareng. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah
ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Rabbil firli wal walidayya walil mu'minina amin ya rabbal alamin. Kasih jam 6 pas. Sak lajeng ingkang wajib niku bacaan wajib salat nggih. Tahiyat ingkang akhir, tahiyat. At-tahiyatul mubarakatus salawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Niki sing wajib. Duka sholawat sing pertama niki wajib. Wa ala ali sayyidina Muhammad niku sunat abohan. Sunat abohan. Artosipun sing bacaan wajib. Wajib malih salam sing pertama. Assalamualaikum warahmatullahi. Niki wajib. Sing wajib boten oleh diyakini sunat. Nek diyakini sunat sholate pun mentas sak niki niku bacaan ingkang wajib. Namung niku bacaan wonten iftitah sunat, bacaan surat sunat, bacaan wonten ruku sunat, bacaan wonten iktidal sunat, bacaan wonten sujud sunat, bacaan wonten lungguh antarane sujud loro sunat, lan bacaan itu sedaya sunat. Sunat niku dilakoni untuk menambah krana salat niku ganjarane diitung dhewe-dhewe. Iki sing wajib dhewe, sing sunat dhewe, sunat addu'a dhewe, sing diwaca dhewe, kemudian ingkang digerakne dhewe. Nah, terus ganjarane dhewe-dhewe sing entuk ganjarane ku pas bagian sing khusuk, sing pas macane eling Gusti Allah. Sing pikarane merayang teng mriko-mriko ya gugur salate tapi ora entuk ganjaran. Kira-kira entuk ganjaran. Lan niku paham nggih? Dan ini ilmune ngoten iki. Ora ngaji mesti gak paham. Wong ngajine yo butuh suwi kan. Bisa memahami secara mendetail mendalam suwi banget. Lek nggowo karak karo mbak akeh. Niku sing wajib. Terus ingkang gerakan wajib ngadeg niku wajib. Niku wal tiyang mungkin ngadeg wajib dan selanjutnya. Sing penting niki sing wajib boten oleh diyakini sunat. Nek diyakini sunat salate nek sing sunat diyakini wajib ya hasilnya boten oleh. Tapi krana gak ngerti sik dimaafkan maksudnya. Allahumma arhamna bil